like, subscribe, dan komen. Satu yang semangat. Terima kasih. Ping 10 mok 100? Ya 100. Ya tapi ngomong tentang apa nak? Anak-anak gambare. Oh iya benar sok kena ngono. Dadal. Ya tetap nyambung. Iya. Cocok setuju. Ya karena manusia pada orang ketemu ya terjajal karo kangen-kangen. Iya. Nyangki ngember ngiwanangan jago cekir mempada anggaran lagi ngecokan rasanya matangnya macet. Kayak macet anu macet ngeling apa anu macet ke primen? Mandan. Oh, mandan ngecok. Mau urung diambu-ambu. Oh, tapi diambungi karo kia, diambu-ambuni karo lengger ya. Mandan medun sepending 5,000. Ya maklum mana di corona. Oh, di corona. Ngoden entret. Ya. Tapi ya disyukuri banget sih kasih bisa ngode. Iya. Tancap batir ya kasih pada di rumahkan. Iya bener. Tanpa gaji. Iya bener orang di rumah anak tuh malah ke PHK. Nah gue sih kita setriatin ya kalau tancap batir sih anak itu ya. Oh iya gue jajan penontonnya sih orang yang gue masker. Jajan. Yang gue masker gue. Protokoler kesehatan selalu ya, dipatuhi. Ayo terus disambung. Ya, nyambung kesuwen ya. Gawe kentong kayune jeruk mlebu kentong alamat tu. Maning bae ya. Alah sepisan maning pipira sing mati lancar anune. Mun gak maning dadi 7,000. Ngejarakan. Iya. 7,000 sing penting ikhlas e. Ya kuwe, iya. Sing penting ikhlas. Sejuta ora ikhlas. Ya padha bae. Pangan terlalu dianggar lirine Malang. Kenyong telalen sing petelune nyambunge keprime ya. Ya ngono pikir dewek. Ojo nang ngisor ge, apa ngisor kelasan ta geseke. Goreng it. Goreng buceng nganggo lengak wis kadung kenceng nyam di thank you.
jan. Kayak diupahi 2 juta. Lagi kayaknya nasi macan rambutnya gondrong bocah gagah nih kalau medus. Si selama ini ketemu bensin balik mengtolak. Kayaknya nasi rambutnya gondrong macan gagah ngumpet. Ini sinten sing kersa mundur lagu di monggo maceng. Jajal. Maceng dibingi iki kula seneng. Wis seneng karo patut. Wakil nyung ya wong ora keberatan wong nyuruh seneng ngibing. Ora perlu kesel ora bapak ana wakile iki sing penting anune ya, Mas. Iya.